penyanyi saiki lho Mas. Angger dikei sawer 50.000 oleh jogeti antek mletak. Bojone iki lho ngeki gaji pira-pira ora tau dijoget. Nah dituroni. Aduh klinciku mongko iku dadi papujanku Ceklik Mbak Tia. Ngalor ngidul tepung gelang mongke Kira-kira kanca-kanca mburi sing purun kopi sinten? Oh. Saipo bunga rasaku yen mulai bakal pondo Eka Mbak Eka nunggu sebentar nggih. Nanti hati-hati nak cerak yoga iki hati-hati ya ya nduk kowe jek prawan iki korban berarti. lah ya ora ndowol ku rumangsa aku kok karo aku ya gumun ngene jek ketunggon kok ya jek lah ya golek liyane wani-wanine nembung lho Iki ketunggon pepetuhon ngono piye mbok Joko? ngelingi ndek ben ki diguak saiki ditemu sapa Nah, ngono iki kudune ki ya rumangsa ngono lho ditemu wong edan ketok ndek kelinci ucul monggo Mas. Oi! Katur keluarga Ageng Ibu Somo. Ya iya yo, ya iya yo. Ayo Mbak jalan-jalan neng Jayangan Mbak. Sugeng sonten bapak-bapak ingkang jayengan. Bapak-bapak sing enten mriku kersane pirsa. Oh nggih, aduh. Kan gaweke kopi kanca-kanca ya Mas. Mas, kene apian tenan lho. Mas, kula pesen nggih.
orange juice. Lah kok jenengan ajeng ngejus? Ah ya ampun. Napa ngersake napa, Pak? Ngersake napa, Pak? Bablasken apa? Oh, nggih. Roro jonggrang karo ngrenteng wedokan. Ayo. Nggih, nggih, Bu, nggih. lagu kok ngrentengi wedokan ya, Bu? Lah nggih. Senengane niku, anu, mang dukane niku. Garwane niku. Garwane. Kok tak kira bojone. Lek nyauri ya apik dudu bojone wong. Oh, nggih, nggih. Nggih. Matur sembah nuwun saking Pak sinten? Pak Namarimin. Nggih. 50.000, Mas. Sehat terus, Alhamdulillah. banyak rezeki nggih Pak Marimin nggih. Amin. Monggo. Aja nonton casing nggih. Yang penting duite. Iya. Monggo Mbak Tia. Nanamu. Lajep. Ya. Ya ya yo, ya ya yo. Arket nada. Ayo Mas, rene Mas. Ayo. Gerak, Ya yo, ya ya yo. Hey. Sugeng sonten, Pak. Loro, loro. Ngobengi kota sateruse ning desa mergo aku goleki sing tak tresnani klinciku ucul Pak Marimin. Jebul ora ketemu, aduh klinciku, ojo beda aku terus beli nyang Semarang, klinciku ono kandang. Aku gumun. Kepiye, Dik? Penyanyi saiki lho Mas. Angger dikei sawer 50.000 oleh jogeti antek Lah, mletak. iya. Bojone iki lho ngeki gaji pira-pira ora tau dijoget. Nah dituroni no. Sik Dik cantik sik ngendak ben ketok. Nah, wis. Ben kenapa, demes. Mas? Ben demes Sahayu. Aduh, iki nubles Mas. Iki nubles. Ais. Oh lah. Oh ya. Kenapa, Dik? Iyung. Iya. Hayang. Mangga. Lah cepu.